pengayon jata Allah. Mulai karena luput kadangnya pun kakang adi walku doro bronto senoy. Selidang kakak ora luput kang dadi aturmu wong koyak. Wong aku ngatur aki sekabeng kaluputan aku jaluk sepuro jeli tengah. Iya di malku doro bronto senora ono kang uciwan. Neng teka mopo yo podo warasadi. Jeli teng kakakku. Iyo oleh panges tumukarene di badok aratan waras jeli tengah. Wang selus liram. Nadian pun kakang oleh panges tuninga di malku doro bronto senora ono alangan sawi jiopo. Syukur mangayu bagyo dini ngopo. Jeli teng kakakku kok tansah nompo pangayu maning Gusti kang moho wikan. Iyo adi walku doro kejobo songko ikun dati aki kageting tiasing pun kakak adi bronto seno tekaning gumbrojok tanpa larapan ambane rebuta punjung ngeri kemaning rebanganan kelawan ngeri campur marang kembang putan sediani ngono perlu gawe opo adi jeliteng kakakku. Iyo mula aku atekoneng negoron Tukurwati sepisan aku nyata aki toto kemarjani negoron Tukurwati ping pindu ning aku kangen marang jeriteng kakakku rening suwi aku ora tinemu. Iya adi walku doro tumung kaping ambal kaping telum aku iki ditangisi kadangku permadini Pandhawa Janaka jeriteng aku lho ditangisi adi permadini Pandhawa Janaka. Iya lah sebab ping adi sebab mangkini kaya Janaka kole ninggal Niwara Sebodra iki wis suwi banget. Adi ora luput kaya Janaka iki monggo kate nyusul Niwara Sembadra nang negara Tukurwati wedi utawa sukan marang sliramu sebab Niwara Sembadra nganti balik nang negara Tukurwati. Lah mulo pisan aku kon ngaturake keluputane jlamprong kon jalukno sepuro ping pindu dina iki ora luput Niwara Sembadra arep dijaluk maneh karo Permadi kate dibaleni jriteng kakak. Lho seliramu iki diutus Adi Permadi kon jaluk Niwara Sembadra kate dibaleni sen. Jelidang ora luput kang dadi atur. Ora janing Adi Permadi iki piro kabeh kok akeh temen Adi Walkudur. Ora kok iso kondo akeh iku piro sithik. Lu pikir. Iki mangko dak luput Kakang Mas Prabu Baladewa tasih teko negara Dwarawati perlu ning yo njaluk Niwara Sembadra kate dibaleni Adi Permadi. Gatotkaca semono uga teko negara Dwarawati njaluk Niwara Sembadra kate dibaleni karo Adi Permadi. Ora Janaka iki menawa sewu nek Adi. Iki durung sing liya-liya. Wis ta sliramu ora usah percaya kang akeh-akeh. Percaya marang aku nek kang ngono tunggul pawenang Ki Janaka kang tenan. Pakara Permati kang ana ing Kadipaten Pringgondani kang liya-liya anggepen Janaka palsu ditengkakake. Iya Din, tak tampa. Menawa Adi Permati kate baleni Adi Niwara Sembadra tak tampa. Lah wusono. Wusono dina iki mung disik-disikan. Nek pancen disik Adi Walkudara Janaka saka tunggul pawenang tak dawuhake. Bab iki nek nganti dhisik Permadi saka negara Madura utawa saka Kadipaten Pringgondani ya mesti saka negara Madura utawa saka Kadipaten Pringgondani kang tak dawuhake marang Niwara Sembadra. Wis nek kaya ngono aku tak ngarak dhisik Janaka tak garak. Thank you.
sasinggihan dawuh panjenengan Rama lajeng dos pundi? Wonten ing caraka kalih perkawis sedaya utusanipun Paman Permadi, kula Raden Wisnubrata. Pamanmu Permadi iki janing ora mung luru. Iki pamanmu Walkudara Brantasena yutas teko negara Dwarawati, ujare diutus pamanmu Permadi kate njaluk bibimu Niwara Sembadra yo dibalen. Nggih. Lah wusana lajeng dos pundi, Rama? Wusana kabeh iki tak tampa. Mung ngarahe nang negara Dwarawati, iki tak anggep tak utuh disik-disikan. Nek pancene disik Permadi saka ing Tunggul Pawenang Medhi, Permadi kang teko Tunggul Pawenang kang tak dapake marang bibimu. Nek pancen kang disik saka ing Pringgondani, ya Adi Permadi kang ana ing Pringgondani kang tak dapake. Nggih lha wusana, wusana mangkene ya kulo. Raning bibimu Niwara Sembadra. Iki biyen balik saka ing kasatriyan Madukur marang bibimu Sri Kandiki duwe janji-janji. Mila janjinipun Kanjeng Bibi Niwara Sembadra belasan Kanjeng Bibi Sri Kandi dos pundi, Rama? Janji niki mangkene. Nek pancene kang dadi manten dhisik iki bibimu Niwara Sembadra, bibimu Sri Kandi kang arepe matai. Rikala ditinggal pamanmu Permadi, nek pancene kang dhisik dadi manten iki bibimu Sri Kandi, bibimu Niwara Sembadra kang tanggung matai. Rama dados ngaten. Iya. Lah mula sliramu dina iki aja wedi kangelan. Nang negara Cempalraja njujuk Taman Mairakaca. Matur marang pamanmu Sri bibimu Sri Kandi. Warane bibimu Niwara Sembadra dina iki arep dadi kemanten. Nggih. Menawi ngaten kula sagah teksi dereng minantem-minantono dereng kelampan. Rutan Jawapati tumetes sakadolista menawi mboten nyagahi kersa panjenengan ingkang putra kang sagah ngembun duka panjenengan. Ya kula. Adi Arya Setyaki kudu kok dherekake kadhang Raden Wisnubrata. Nggih kula mung mituhu dawuh panjenengan. Piwelingku ya kula Raden Wisnubrata aja terus njujug Taman Mairakaca. Perlune kena kangge seksi. Sakniki nang padukuan Karang Kletak ya padukuan Trasir. Kaki Lurah Semarjan. Nang negara Cempalraja. Nggih. Menawi ngaten sendika dawuh panjenengan kula kelilan bidal dinten kira. Emota, emota, ah, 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 ah.
aku rumong sweram temen rikola aku teko yang negoro Tugurwati kok bebarengan marang wo Prabu Baladewa lu semono tujuan iki atas podo marang wong kaya aku lu wo Prabu Baladewa ya diutus paman Permadi wong kaya aku ya diutus paman Permadi lu dak ingun paman Permadi kini tak sawang teko ngarep teko mburi lan gandes lu mesti undo ciri ini aku ora pangling nek kang ngono kadipaten pringgon dan iki paman Permadi kang sak nyoto to paman Permadi kang tenan lah mulo nek pancene negara Madura dina iki ana Permadi ne Pandhawa Janaka jelas iku Permadi kang palsu lah mulo rene pengelamarku ditompo sasat ora ditompo ditompo pengelamaran ning nek ngarak iki dhisik teko negara Durwati nek pancene nganti kesuwen jelas paman Permadi kaya-kaya sorae sobrane Kanjeng Bibini Woro Sembodro namulah tinimbang dati aki pengar parpi paman Permadi ya dino iki pecetak yang galaki oleh kubalik nang kadipaten Pringgondani paman Permadi paman dinten menikah pengelamaran dipun tampi sasat buatan dalam Sinatron Pringgon dan Kakasih Arya Kaki Prabu Gaduka Celinto Winarnoho Gentos ingkang sinoro wingi kawi. Mila sinten to ingkang dumunung wonten ing pedhukuhan Telasir? Among Kaki Lurah Semar Bujo Gatino Yonto. Kadhep miwah ingkang putra Nala Garing kalian pitu. Neliti jambangan padha asat, pepethetan padha alum kaget. Parajit naning kaki lurah Semar Bujo Gatino Yonto. Kunir pita kunir pitom sedengan tep suwanggane ngayun sedengan tep suwanggane ngayun putra kini ngawang kinogam kinoka kata tarasang pipi ajiatin mpungayon jadangan omayanam kaget hati asiro sang yang ismoyo lini bunga pinetai ya roma atona data anapa lo datam datana pa tora
Ki Lurah Semar rikala wonten pedhukuan Telasir katingal praptaning ingkang Gusti Raden Wisnu Broto prayitnaning Ki Lurah Semar. Nala gareng karo Petro. Apa mo? Ana apa mo? Iki rupane Gusti Raden Wisnu Broto dule. Oh iya mo, ana perlu gawe apa? Den kula aturi marang padaning Ki Lurah Semar. Semar amit aku kang teka ing padukan Telasir kaki. Kabeng keluputan aku jalu sukroyo kang. Boten wonten ingkang uciwani Gusti kula Raden Wisnu Broto. Among rawuh paduka kula ngaturake sungkep pangabekti apa to panjenengan. Siyaya kaki tak tampa bekti marang wong kaya aku kang. Kaki Lurah Semar padha waras. Uang sapan itu panjenengan pinantu raharjo kula ngaturake sungkep pangabekti. Yoyo kaki tak tampa bekti marang wong kaya aku kaki. Nala gareng karo Petru. Apa mo? Coba padha mriniyo. Iki ana perlu gawe apa Gusti Raden Wisnu Broto bebarengan marang pendarang Darya Setyaki. Wanjara kula ngaturake sungemabekti ndoro ya tak tampa nala garing prayogan sewarti nggih mboten jang prayogi ndoro Harya Setyaki kula ngaturake sungemabekti nala garing tak tampa prayogan sewarti sangkara garing ndoro mrene ajeng dalam Wisnu Broto teko padukan Telasir ana apa ndoreng ora ngerti aku. Ndoro, kula ngaturake sumpah. Tak kompa prayogan gitu. Ndoro Harya Setyaki kula ngaturake sumpah. Petro tak kompa prayogan sumpah sumpah. Nggih. Oh. Sedramu kudu ngati-ati lho. Iki rupa-rupane ono perlu teng ngono kula tuwuh. Yo. Menawa iki nempono ilange Ndoro permadining Pandhawa Janaka. Yo. Kula aja sebrono pitulungan. Langkung ribet tiasiro Ki Lurah Semar gagas praptaning ingkang Gusti Raden Wisnu Broto.
rupane ngono wigatin sokon agatonero soko Gusti Muratun Duwara Watim Duwara Watim kakek lurah Semar Enggal panjenengan paringi sumoro Gusti aku Raden Wisnu Broto rumaos dadosake kaget ing ati asaku eloma nero Gusti kula Raden Wisnu Broto kaki lurah Semar luput kang jati aturmu rupi-rupine panjenengan katon seroto kita memugu mati dadosake kaget ing tias kula wonten kaperluan menopo Den Semar nggih aku diutus marang Kanjeng Rama kaki sepisan aku diutus nyatake seger kuwarasan ing kaki lurah Semar ambal kaping pindu raning iki Kanjeng Bibini Woro Sembodra arping dadi kemanten mongko samono Kanjeng Bibini Woro Sembodra iki duwe janji marang Bibi Sri Kandiri kalau balik saka ing kasatriyan Madukara. Lah janjine pun dos pun diden, janjine iki mangkene. Nek pancen Kanjeng Bibini Woro Sembodra kang dadi manten bisik. Kanjeng Bibi Sri Kandi kang matai. Ning nek Bibi Sri Kandi kang dadi manten bisik, Kanjeng Bibini Woro Sembodra iki kang matai. Lah mula rene Kanjeng Bibini Woro Sembodra dene karping dadi manten disik. Kanjeng Bibi Sri Kandi dikongkon maringi keterangan perlune nadare di luar dina iki apa ngenteni besok kapan maneh nggih. Dados dinten menika panjenengan badhe tindak dhateng negari Cempala Raja. Iya, Semar. Ning aturing Kanjeng Rama idep-idep dadi seksi. Seliramu marang putramu nolo garing utawa pitruk dino iki diutus ngejak nang negara Cempala Raja lah nolo garing karo pitruk apa mo oh iya apa mo iki dino ayo derekno pendharamu Raden Wisnu Broto paring sumuruk karo Gusti Mayu Sri Kandi bab pendharamu ayu Woro Sembodra arping dadi manten wa oleh sapa ya truk lah ya iku niki angsal sinten ndara Gusti kula ayune Woro Sembodra. Petro nggih. Iki Kanjeng Bibine Woro Sembodra arep dibaleni Paman Permadi Petro. Iya. Lah ndara Permadi niku napa sampun rampung? Petro wis. Lah sak menika wonten pundi Den Gusti kula Permadi Semar nggih. Paman Permadi ku sak niki ora sithik kaki, akeh banget. Duh. Napa nggih Gusti kula Haryo Setyaki Semar wis ora luput kang dadi atur menek Kakang Mah Permati dina iki akeh banget. Sebab ing negara Madura ana Paman Permati, Kadipaten Pringgondan ana Paman Permati. Lho, negara Madura ya ana Paman Permati. Lha kok akeh temen dunia. Wah ya ora ngerti mau iki durung liya liyane. Nek nganti liya liyane nak kene diaran malih Ndara Permati iki 1000 no. Nah iya terus ayo no rek. Lah mula Semar rene Kanjeng Rama iki mung sedhemo nglakon, mung sedhemo nyawang. Iki Kanjeng Bibi kang nglakon. Prayogane ngayo denggalake oleh nang negara Cempala Raja ning becik kudu njujug dalem Taman Maruko. Nggih. Menawi ngaten sumangga kula dherekake Den. Bibini Woro Sri Kandi amit kula putra panjenengan Raden Wisnu Broto ingkang lumebet dhateng dalem Taman Maruko. Thank you.
Joyo sompo batane arom sang cotaca asarnya le katrita nalika ing nangki raden Wisnubrata Arasta tindak dhateng negari Cempala Reja sedyane badhe njujug dalem taman Merokaca lampar raden Wisnubrata konete kereta utawi turangga nenggita mapan wonten among jajah desa Milangkor nyasak glagayangan ribandel nurut peringgane wong acara lampar raden Wisnubrata nganggone aji siku sebentar aji dumunung sawiji siku-sikune wong lumaku bentar pengaran lakon sedina kangge sak jam lakon sak jam kangge seprapating jam kasengko nalika ing mangki lampahe seprapate jam sumedho ancik dalem taman Merokaca